yo nduk yo yo angrung kapeca laku karma bekti sukatri dosa bangsa ngacita tunggal satya sik ya nduk. Yo kanggo ngendhoni swasana kang kenceng ngregengake kahanan ben gayeng. Heeh. Nggo Mukadimah ana ing limbukan. Heeh. Aku nyuwun Mbak Enggar karo Mbak Pesek jumeneng bareng. Heeh. Tembange gedrukne lali janjine. Wis ya. Karepen nggo Mukadimah ning season limbukan iki. Ngono, Mak. Mbak Enggar karo Mbak Sri Wahyuni utawa Sri Pesek. Iya. Yuk, monggo berdua berdiri lagune lali janjine gedrukne Asta Brata. Suka. Yuk.
Arek. Cancane kowe ya ini dadaku ini dada ini dada atiku sojana kowe kencang karo wanita liya Jebul kae sing dak anti-anti mus wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajai rada rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajai rada laleh mong tanasa dadi empen yen api nuju gagat lati esamiha merati meri kangen moga-moga nanasa hatiku dadi tentrem sekali lagi Mas Aryo. Mari kangen mulat sira netra tajem gajaniko.
mari kangen Purwadira Petro Tajem Nyajak Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk, anakku sing ndak tresnani, anakku sing ndak dama-dama limbuk, piye yo nimbali marang aku nganggo leren sawetara yo nduk. Ngono yo Mak. Ingkang baku rumangsane si Biyung ora ana tembung kang luwih becik, tembung kang luwih luhur. Ing bengi iki kejaba mung ngunjukake puja puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Ngono ya Mak. Yo. Sababe wis paring pirang-pirang kenikmatan wujude kesehatan lahir kang sarta batin kang diparingake marang umate sumrambah umate marang jagat raya muka tanpa nikmating pangeran Nduk. Awake dhewe bengi iki bisa kumpul lek-lekan tirakatan bengi iki ana ing papan kene. Ngono ya Mak. Iya. Saiki sabanjure aku arep takon karo Biyung. Takon babakan apa, Ngger? Iki bengi iki nek ketok leh gayeng, ketok leh regeng. Jan-jane bengi iki kajate apa, acarane apa? Bengi iki ora ana liya. Kajate ya kuwi bersih desa, bersih desa. Bersih desa kang mapan ana ing Ngadipira. Ngadipira wilangan Nganjuk. Oh ngono ya Mak. Acarane bersih desa. Wis suwe nek ngrencanake acara iki. Oh wis jauh-jauh hari, Nduk. Wis bulan-bulan kemarin. Oh ngono ya Mak. Iya. Luar biasa. Iki sing rawuh sapa wae sing diundang. Ya kuwi sing diundang lawan Bu Lurah wis tak anggap kaya ibuku dhewe, wis ora kaya wong liya. Oh ngono. Ya kuwi bapak kami tuwa, bapak-bapak kami tuwa sarta perangkat-perangkat desa. Oh ngono. Sarta Bapak Polsek Koramil. Oh ngono. Lan sedaya panitia ingkang mboten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal rawuh ing papan kene ana ing Ngadipira. Iya. Mula awake dhewe wajibe ngunjukake panuwun terima kasih yang sangat banyak. Ngaturake panuwun gunging panuwun dumateng ibu kula wis tak anggap kaya ibuku dhewe ya Ibu Lurah. Oh iya, Bu Lurah Ngadipira sing wis percaya kelawan awake dhewe sak kanca Astabrata Group saka Nganjuk Jalan Mas Trip kono. Iya, ya nimbali awake dhewe. Luar biasa. Wis kon gelar kelir gantung gong. Kon paring lelipur marang para warga masyarakat sagunging para bebrayan agung kang mapan ana ing Ngadipira kene. Oh ngono. Iya. Luar biasa. Pancen taun iki pancen Ibu Lurah Ngadipira. Saka keparenge beliaunya, ya awake dhewe sing kon paring lelipur. Dalang Akbar. Dalang Akbar iki aja kleru lho. Nganjuk nek loro Akbare. Wis ya. Aja kleru. Aku nek wong keliru tanggapan nek ya kujur. Ya. Akbar Dalang Akbar Nganjuke nek loro-loro. Aku Akbar Syahalam saka Mas Trip Nganjuk kutha kono
sing sitoke Akbar Bar. Wah, Selamat, Bu. Selamat, Bu. Selamat. Wajahnya kayak saya, Bu. Enggak. Ojo. Yo, Oh, alah lele. Madang Bulurah yo gila. Ojo. leh madang-madane. Wong ndas kaya neker kok. Mbok melawan. Apa enek ndas kaya neker ra. Monggo Bu, aja dibanding-bandingi nggih. Aja dibanding-bandingi, Bu. Goyang Napa sareng-sareng. lintune? Para warga. Satu. Oh, mboten napa-napa. Joget-joget napa Joget, kali Bu. ibu-ibu Warga-warga liyane? saya mungkin saged joget. Jogetnya Wah. nanti sekarang. Oke. Jogetnya enggak apa-apa sih. Oke, Oke. siap. Kalau tak Joget. nyoba layak kangen Dibanding nih. cuman diajarin ya, Mbak ya. Nggih. Karena kita nggak punya Tenggen kula Bu seminggu mesti dadi. Dadi Ki apa? apa? Dadi omongane tangga-tangga. Ayo napa niki aja dibanding-bandingke nggih. Siap, nggih. Nggih. Ibu-ibu joget, Nggih, mboten Karena ini napa-napa, suka Bu. bersukaria, gaya Bersukaria. regeng, Ah. seneng-seneng Yo pokoknya. monggo. Mbak Mary ajarin joget, Mbak. Siap. Oke. Pokoknya apa ngerayu iki ya?
Bu Lurah sekarang yang nyanyi sendiri. Khusus. Layang kangen Oh, Bu nggih. nggih. Layang kangen. Lagunya Layang Kangen. Nggih. Nggih. Oke. Enggak apa-apa enggak hafal, Bu. Yang penting nyanyi. Yang penting pede dulu. Nggih. Arep muni nyawar ora pantes. Gak mantek, ojo. Cek, Mas, kempelno ngene Bu Lurah kempelno lah mike Bu Lurah niku jenengan Mik. pentele kuwi sama nunggahno. Pentele sapa? Unyerane putra. Ya ireng-ireng sama nunjukno. Mike unjukno. Bayo. Mik kuwi lho mixer e. Aku melok keri. Sabar Mas, sabar. Sabar ya, aja Mas, sampean suka. Abot-abot Sampean golek duit. Nggih. aja mbok rungokne WKKN. Dulu kesini pertama kewecil lho, cuweking. Iya. Lho Mas, yo Kenapa tak jan benak perawan ting-ting lah kok saiki. Alhamdulillah. Lah kula diopeni niki, Bu. Nggih, Mas. Niki nggih enak Inggris. Rusak bae. Rusak. Rusak. Tak katul terus bedino. Kok kira sapi apa Layang kangen. Nggih.
Hebat Hebat luar Bu biasa, sampean. Bu Lurah. Suwantene jenengan sae, Bu. Jos. Alah, Pak Dalang muni ngono mergo ditanggap. Lha Ora. tapi estu lho. Apik tenan no. Pripun mikir. Padene swantene jenengan sae, Bu. Tapi aja lali sawerane. Boten. Boten Mriki niku mboten nate nyuwun napa-napa. Lah ku ya apa Terus siapa kerdus? kuwi? Kok malah terang-terangan. Pak, Pak. Sumbangan kota amal, Bu. Malah anak yatim piatu nih, Bu. Suami pekayo ngene iki golekno sing wedok. Suami pekok. Mau sinten Bu sing badhe joget-joget teng mriki sinten? Napa Sinten? saking perangkat napa Perangkat, ibu-ibu napa monggo. ibu-ibu? Bebas Silakan. niki acarane Monggo Mbak Indra. masyarakat ngaji Mbak piro. Oke, Indra, masyarakat. Mbak Indra. Sedaya mawon, ya? sedaya mawon. Ayo, Mbak monggo niki acara Monggo, jarang Mbak lho nggih. Indra. Silakan. Mbak Indra. 1 tahun Nggak sekali. apa-apa, satu kali. Ayo. 1 tahun sekali. Monggo ayo naik nggih. Sinten Mbak Indra Mumpung, kali sinten, Bu? mumpung. Nek munggah ndak munggah engko bar getun. Lah, munggah ayo munggah ayo. Mergo Andik iki wis gak enek ya. Ndak ada. Ana, Bu. Kok ora ono? Maksudnya gak enak. Maksud saya setelah ini kan jenengan pulang. Oh, nggih, nggih. Soalnya di kita nggak ada kamar. Nggih. Mbak Indra, monggo Mbak Indra. Monggo. Iki. Monggo. Mbak Yayu. Yuk. Monggo. Mbak sinten malih, Bu? Yo diseponi. Monggo ayo. Hebat ngadi piro? Sa. Lah niku ibuke sing damel Lho, napa? iyo. Jilbab biru niku mboten, Bu. Biru. Ibuke. Mbak, monggo Mbak. Beri kira. Monggo, Monggo Mbak. dateng mriki, Monggo. Mbak. Enten Nggih, cok bakal nggih. teng mriki. Monggo. Lah wae piye to Mas ditutno kok ngisore dhuwur ning ngisore dhuwur. Mandak gak Iki lho, loro. tekli Mbak iki lho. Tak cekelane. Ya wis. Mriki, Mbak. Cok bakale ning kene iki lho, Mbak. Eh, Ayo iso buka dhewe. Hati-hati, Mbak. potret. Ya, foto-foto. Ayo joget bareng iki. Napa niki, Bu? Kekompakane. Lagune napa? Ketua Oh, PKK. Ketua PKK. Oh, Ketua PKK. Ketua Ketua PKK. Ketua Bu PKK. Puji ya? Bu Puji Bu mana Puji. ya? Monggo Bu Monggo Bu Puji. Puji. Ketua PKK, monggo ayo 1 tahun Sesekali sekali. nggak apa-apa. Ya, ibu-ibu senang. Setahun Bisa. sekali kita tampil di depan warga, enggak apa-apa. 1 tahun sekali. Monggo Bu Puji. Ibu Bu PKK, Puji. sepatus beten PKK. Oh, boleh. Ibu PKK. Monggo, Bu monggo. Puji. Bu Monggo, Puji. monggo. Bu, monggo. Mangga. Monggo Bu, pisan. jenengan langkahi niki mboten napa-napa. Ben tukul. Wah. Bu Setahun pisan. Bu Puji gelang sak lemari digawe kabeh. Angger nyalame wong. Monggo lho Bu, monggo. Ditanjakke Kak. Tolong ngono, Mas. Lah, niki Ibu PKK Bu, Ketua PKK Bu niki nggih. Nggih. Wonten malih, Bu? Sinten monggo. Pun aman niki tok. Oh, Lali janjine. Oh, nggih. Oke. Biasa lali janji, Mas. Dia makanya suka lali janji. Bu, Tapi saya enggak. Kayak diciwel. Itu diciwel. Ora apa-apa neh lali janjine neh ya. Neh no. Lali janjine saiki lho ya. Heeh. Kemudian wakene ditepati. Heeh. Pak Budi nyuwun sewu. Mbak Jamini kudu lali janji nanti tak elekne gampang. Oh iya. Pak Budi. Ini Budi. Piye lho? Ini Ibu Budi. Oh niki pun siap semua. Instrukturnya siapa ini? Instrukturnya. Instrukturnya Bu Lurah. Bu Lurah. Oh, nyanyi bareng, joget bareng monggo. Senam juga boleh, Bu. Oke, siap, Musik siap, kah? siap. Wah, melan piye? Musik. Musik campur gamelan. Waduh, muar keleren kok. Yuk, monggo lali janjine. Ya.
diambekan sih. Wah. Lanjut. Ya. Belum. Oh, belum. Pertama-tama sugeng dalu Wah, warga iki. Ngadipiro. Ngadipiro nggih. Semangat nggih. Semangat. Semangat. Siap? Siap.